kadangmu padha aran dena becik besok mendemo baris kang payitno Habya sarom tawang ing Dwarawati Bagong iki nggih kula slamet tekamu Wilujeng Bagong eneng opo Nun eneng opo Mboten enten napa-napa Lho kowe iki mrene kuwi ngopo Kula iya wau sing diomongi Petruk Lah Petruk niku micek niku Petruk tangi yo iki Bagong mrene iki karo kowe iki rene iki ngopo niki wampun kalah janji kula gendong Bagong mengki nek Bagong teko mriki Bagong sing matur jare kowe mau digendong nggih lah iya jare kalah janji kowe kon matur apa lali yo Petruk Dun kowe tangi ora tak gecek kowe nggih mengki yen Mangkir monggo lenggah rumiyin Pak Mantri. Oh nggih Pak Bey. Tak tekoni kok. Apa? Kowe iki jane apa mung arep ngebot-boti lakuku napa piye? Lah ngerti nek mung ngomong ngono ora iso. Kok dadak melu ki ngapa? Wong wong keri mau. Lah aku ora wis omong. Nek aku ki ketua apa? Ketua rombongan. Mudaro. Wong ora cetha. Ngerti ora budal dhewe malah. Paring matur. Ya matur. Menika sampun kelampahan. Peperangan ageng. Iya. Perang gedhe nggih. Bratayuda Jaya Binangun Tegal Kurusetra. Kurawa mungsuh Pandhawa. Senopati ning Ngastina. Senopati Ngastina ngendikanipun Sinuwandarawati Pendhita Takanda Begawan Bisma. Nggih. Mungsuhe Senopati ning Pandhawa kang rayi kekalih Raden Wiratsangka. Utara Wiratsangka. Nggih. Lah terus sabareng peperangan ngaturaken kauningan ingkang rayi Raden Utara Wiratsangka gugur madyaning palagan adikku mati parat. Kaya lakini pucada pangmawinga-winga netra kotak ngundarandir pedananira kembang ora wari bang terus malane ngrat gelag-geleng bawana padhesmaning jajelanat Pendhita Mureng Tata Kakang Bisma mesine kowe ngerti ana becik bener luput Ewa dene kowe gelem dadi Senopati Kurawa penjernake kadangku Utara Wiratsangka. Seta tandingmu bangsa telek. Permara mangus wamya ngambrengeng kadi karunaning kaswase aneng marga malakung jegrek yayah tugu Sinukarta padhita Sang Maharsi Wara Bisma nadyan makatena ing cipta taksih ngajab Senopati ning Pandhawa kalamunta medhali wonten madyaning palagan. Tatang ngertos sangkaning bilai. Anengke Raden Haryaseta ingkang wis
duka yayah sinipi sang Begawan Bisma Sigra kinebgada pecat nyawa kendang kapracondang konta kaprapal. Parat iki Kakang Bisma. Amuk Suramrata Jayamrata ayo. Endi Kurawa? Sing arep mbelani Begawan Bisma endi Senopati ning pengapit kon katon mriyak lawan pendhasak sembah dramaane. Well, adalah Raden Seta ki jare Senopati putraning ratu. Tandake kok ngawur. Kaya ngono dudu satriya kuwi tegese wong ampiak awur-awur. Iki Bratayuda perang nganggo tatanan. Ora mung sak gelem-gelem kaya satriya apa kuwi. Sapa ngrasani? Sapa ngrasani Seta mau? Ayo ngaku ora. Sapa sing ngrasani? Sapa sing ngrasani ora ngaku? Yo! Mangkang grosro sumbar rindu bumi gonjing kumalda kuntur ketuk umop kang joni well adalah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngkara iki piye lalakon kok kaya mangkene brah langkrah tataning ning peperangan wong katrajang kawan Kanjeng Hyang Seta Sarahamuk kaya ngono kuwi jenenge ora wong perang. Kuwi jenenge wong raman. Kaya dudu patraping satriya. Oh ya, ngati-ati. Iki putra Kanjeng Rama Prabu Salyapati Mandaraka. Raden Rukmanata kekasihku. Tampan ora jemparingku. Satelek sapa iki para menungso ki jarak perkara karo Seta jeleh urip iki Seta jebul kulitmu kok atos debok bosok. Ketiban pusakaku wae wis kapindhara dirongkas kowe tekaning pati. Kaya ngono ngakune kok Sena Pandhawa. Galakmu sumungah sesongaran. Nganti kaya wong lali Purwa Duksina. Wadene ora pirwa kadegdayanmu. Mula aja sok sumbar, aja sok kibir. Wong Pandhawa, waspadakno Senopatimu. Wis rubuh.
Senopati mesti mekaning pati. Ayo. Para Pandhawa, kowe guna ijol. Senopati sing luwih digdaya. Senopati kaya ngene iki dienggo apa kono? Jar. Loh. Ati kowe. Kowe urung ilang nyawamu, soparanmu. Aku Rukmarata, Rukmarata. Kowe anake sapa? Aku putra Kanjeng Rama Prabu Sayapati Mandaraka. Eling-eling anake Sayapati wong tegel karo maratuwane. Anak-anak kaya diapurmu. Loh. Kelakon remuk batangmu dilajat apa kowe? Ora kena kukup batangmu kelakon dibadhok sono kowe. Oh nggih, sampun matur to nggih. Sampun ngantos paduka. Kaladuk wantun kirang dedugi. Majeng wonten madyaning palagan menapa malih. Paduka badhe manggi kelawan pun Harya Seta. Wah. Ngantos ajur mumur kuwanda paduka Raden. Kok kebangeten temen Seta. Anggonmu ora duweni welas. Iki bocah bayi wingi sore. Upamane yen to mbok piloro kaya mengkene genah tepekaning pati. Ayo. Yen pancen arep ngajar gerangane. Wis parek uyah ngene gare. Aku belakno mati. Oh. Patih Tuhayata, kowe Patih Sayapati. Yo Patih Sayap modal. Oh. Oh. Patihe anake wis mati kabeh. Mung kare ngenteni gerangane, jedul ilang nyawamu kuwi. Oh, anak. Rukmarata ora wis tak kandhani. Iki papranganku dudu nggone wong seneng-seneng. Paprangan ki nggone wong perang. Ana wis genah dituturi, takon mukti ana negara Mandaraka kok malah kowe tekane ning paprangan dalasan Patih Tuhayata nganti kowe padha tekaning pati. Ning perkara diamuk kelawan Seta toblas. Seta tandang kridamu kaya dudu tandang kridaning satriya. Sarya aja kakean cerewet, jar tak belake. Wah.
jati saking paragan Prabu Salyapati. Karana miris mulat tandhaira Raden Haryaseta ucap ingkang kendang kapratundang konta kaprapal. Dumawah wonten tepining Bengawan Ganggo. Riri sarta pawonu teng ranu tersing karsaning sun dening kanyut manes ilinge raga siraning kamanira ingsun dawah kalenggak kapidara sang Begawan Bisma taman pusakane Raden Haryaseta gada pecat nyawa punclang padha sakala dumawah wonten tepining Bengawan Ganggo. Nadyan makatena Sang Resi Bisma enget saking Kapidara. Sigra ngangeningaken cipta nuwun marang purbaning kawasa. Kedadak ana cahya cumaloro saking Dirgantara anenggih punika kumaranira ingkang Ibu Dewi Ganggo. Ingkang wonten Dirgantara. Sidap sekaring bawana langgeng. Putraku Nger Dewabrata. Bisma aja kagiat yektinipun Ibu Bathari Ganggawati. Merpeki klawan jeneng kita Nger Dewabrata. Wis aja kedlarung pandang duh kita. Aja wasemelang rasane ngatinira kulup. Pun Ibu Bathari Ganggo ingkang nedya maringi wujuding pusaka jemparing ingkang aran Jemparing Kyai Pamungkas. Ulun paringake kawan jeneng kita Dewabrata. Nggonen nguntapake seta baline marang loka baka. Mora iki tampanana Nger Dewabrata. Lila linali saya kadriya Triyasmara marang risang kadirate ratu-ratune wong cakra kembang. Aduh Ibu jimat sesembahan kula Kanjeng Ibu pepundhen kula mangke prapting delahan. Ing atasipun Dewabrata menika putra paduka Kanjeng Ibu wondene paduka merpeki dumateng jasad kula badhe sungkem padanipun Kanjeng Ibu kewala ngantos boten lampan dereng ngantos kula sungkem padanipun Kanjeng Ibu
Kanjeng Ibu sampun ical kula kedhepaken. Paduka namung peparing wujud inggih Ibu. Kula matur agenging panuwun paduka paring daya wujuding pusaka jemparing. Inggih, mugi-mugi berkah pangestunipun Kanjeng Ibu Kewala saged ndayani anggen kula nindakaken saged unggune ngayuda Ibu kula nyuwun tambahing berkah pangestu Kanjeng Ibu.